Hinuman ewan. Ayo. Nenek iso tak tambah yo pai. Hinuman ewan. Dikederke kok nek. Kulo ora iso kedere. Mula bojomu golek dinamo terus anggere dolan. Nggih napa? Mbok rajeng golek apa Lus? Pados dinamo. Kok kulit nama gede-gede, aku bujuk kulit mbak Tri so keder ya. Pokoknya orang tak gawa, orang tak pilah-pilah ke tak gawa kabeh no. Jiro lu, patmo, nem tu, walu. Walu mawar tak gawak rolas ning ra cukup ngene jelas iki. Cukup wae padune kowe ora tok gawa kabeh kok. Ayo, sing mepet aku iki tak tepungke ya, Nak. Iya. Tarni kok ora tok kon munggah. Engko tenang wae engko tak koni. Iya. Wanggre ra gelem tak oyak tekan omahe tak bekekeng. Lah piye to? Lah wong ya uripe karo aku mbiyen jaman SMK iki. Paribasane sego sepincuk iki tak nggo cah loro lho anggere aku ra sangu dhuwit iki mesti aku jajake tar. Ayo. Nenek dhewe ora sangu ya. Jajake sen. Gah, aku ya ngono. Aku mbiyen cethil kok ana. Oh iya. Sepri sakprene iki. Malah ngaku ora. Ayo. Iki sing mepet aku mikir dicekel nang. Asmane, Mbak? Kula Endang. Endang. Endang sapa? Endang Cenil. Endang Cenil saka? Saking Ponjong. Ponjong, desane? Gombang. Gombang. Berarti mau menyang dhewe kowe? Nggih. Terke sapa? Adik kula. Oh ya syukur. Ora ngawur nek akon wong ngeterke ora ora ngawur saiki calon lanang iki nyemelangi kabeh blasane. Contone sinten? Ora usah tak contone kowe ngarkenani aku kowe. Mbak Cenil, sok Endang Cenil. Sekolah nanti no? Wonten ISI. Nah, cah Institut Seni Indonesia jurusan? Karawitan. Semester? Gangsal. Semester 5, wah jan pinter. Iya. Apa bapakmu penabuh? Mboten niku. Mbokmu sinden? Mboten. Lah kok kowe jurusan karawitan apa? Motivasimu apa? Saiki kowe mahasiswi kudu iso omong sing intelek. Motivasimu apa masuk karawitan? Lah kirangan jenengan niku kok sing beto. Aku tak keprok cempolo sirahmu lho. Aku takon tenan kok kirangane. Aku ora rumangsa nggawa kowe kok. Anggo ngapa nggawa kowe? Tak gawa ngalur ngidul ra ngendhok-ngendhok kok digawa. Lah nggih wong kur dingremi. Hah? Mboten. Ra wani. Terus mboten. Muni yo pisan kok ngremi. Jejere. Asmane sapa, Mbak? Nggih, nami kula Oriza. Wah, sinden kok jenenge modern-modern. Sindenge paling ora sik kundang ki Bu Chandra Lukita, lho kae. Bu Tantinah, Bu Ngatirah, Supatmi. Sinden kok jenenge Oriza. Besok ganti. Sinten? Sumirah. Apik lho. Jeneng Sumirah ki apik. Pas karo Fismu ki lucu e. Nah, beda dhewe terus rupa-rupa sing tak ketara kae. Lah lucu pripane? Ya ora, kowe iki mukane muka lucu ngono lho. Kaya piye no? Iya. Oriza saking Piyungan. Piyungan. Sekolah wonten? ISI, Yogyakarta. Semester? Semester 3. Semester 3. Kowe mau semester pirane? 5. Lah kok kowe cilik kok tuwa to kowe iki? Kae sing gedhe wis semester 3 kok kowe wis cilik kok semester 5 ora kesusu tenan. Jejere Piyungan. Asmane? Nami kula Tiwi. Tiwi? Nggih. Omahe? Pring Surat Temanggung. Hah? Pring Surat Temanggung. Pring Surat Temanggung. Wo iki Gunung Kidul Piyungan Pring Surat Temanggung. Semester piro? Semester setunggal. Semester siji. Jurusan? Seni karawitan. Bapaknya penabuh apa? Bapak kula. Hah?
Sate mbako, Pak. Ngapusi. Lah kok ngapusi? Fismu ki fis turun seniman kowe, rupa turun seniman. Bapakmu penabuh apa dalang? Dalang. Kowe mbokmu? Sinden apa? Dodol sembako. Oh ya, wis ora apa-apa dodol sembako. Dalang Temanggung. Asmane bapakmu sapa? Ki sapa? Jendal. Sapa? Jendal, Pak. Dalang kok jenenge Jendal ki piye? Lah nggih Mbah kula maringi jeneng bapak kula nggih Jendal kok. Sing Jendal apane? Kirangan ya, Pak. Wah, ya. Kula dereng tanglet. Ya sesuk takokke Pak, kok jenenge Jendal ki sik Jendal apane to, Pak? Ora ndur dipampleng kowe. Pak Jepah, Pak Jendal. Sijine? Asmane? Nami kula Agnesia Ananda. Saka ngendi? Saking Baret Bantul. Baret Bantul. Semester piro? Semester 3. Sekolah nang ndi? ISI. Cepet banget ya cah iki. Jejere. Anake sapa kowe? Anake wong. Ya bener kok ya. Asmane sapa, Mbak? Iki rada galak iki ora tak alusi ndak. Nyantel apa iki mau teko-teko wis muring-muring iki mau. Iya. Nun kemarang badhe derek wanuh. Kang asmo sinten nggih, Mbak? Patin. Oh inggih, Mbak Patin. Wis tak alusi meso atos e ya. Pi dalem wonten pundi? Sentolo. Sentolo inggih. Kulon Progo nggih. Kilan Lepen nggih. Tasih sekolah lo sampun lulus? Pun di anak. Oh inggih, syukur-syukur. Putrane nggih tiyang? Nggih napa macan. Kersa napa ngedalaken macan? Supados doak-doak. Napane? Ah, apane ora. Kowe iki nek dijak menjurus kok njur sregepe ra jamak-jamak. Apane ora? Tatin, putrane pinten? Nembe setunggal. Oh, dadi sinden iki sing apik to, Tin ora? Nggih, njajar. Dadi sinden ngene iki upamane, sinden kuwi nek sing jeneng ditimbali dalang kuwi paling ora ngetokke ulate sing apik, suarane sing bening. Nuwun sewu, asmo sinten, Bu? Nah, Injil nek badhe njun prisa. Nami kula Tatin. Pi dalem wonten Injil, diri kula wonten Kilen Proge. Ngono penak to kok jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Kowe iki sinden po kenek kowe iki rumah. Tak baleni ah. Coba, iso alus ora coba? Mboten iso. Ah, iso kudu cajar ora. Injil derek tepang pun saya badhe nyuwun prisa panjenengan kang asma sinten ya, Mbak? Injil derek tepang Pak Dalang. Asmanipun? Nami kula mboten asmanipun. Oh, injil. Asma menika penyakit to, Injil? Nggih. Jenengan asma mboten? Mboten, sampun mari. Oh, nggih, alhamdulillah. Nggih, naminipun kok malah alhamdulillah. Ji, nami kula Tatin. Komplitipun? Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pi dalem wonten? Kula saking Sentolo. Oh, saking Sentolo. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Oh, malah nyengenges to. Lah jenengan mboten jelas. Tasih sekolah? Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanglet sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo ta ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak, arep anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe jejere. Wah aja nesu mak ora aku nek rutatin jan ngono kuwi kok. Iya, sedan wis. Kowe ngarep mangkat mayange marai mumet ya Tatin. Lah piye to? Ayo gek cepet wis dinteni. Ngule bales iki ora nggih apa piye? Kula dijano. Ngono lho.
Lah kowe iki rombong aku ya, tak kira ora dijak, ayo santai. Bos. Nggih bener mboten e? Lah yo nek is rombongan nek is dijak ra yo menyang. Aku tiwas melu ra dijak. Nek is dadi rombongan kuwi nganggo seragam bareng nek is masuk rombongan to. Nggih, sing teng Sumatera dijak mboten. Ah dijak. Kok mau menyang? Lah nek ora dijake sing arep ngentekke dhetku sapa? Alah kaya ni. Kowe mangane we ra ukuran kok. Cah siji kok entek 20.000 kuwi mangan apa? Barang sapa niku dadi? Barang tak tiliki notane iki sapa iki 20.000 iki aku. Bul tatin. Wis ngombe soda gembira isih es jeruk. Mun nek dianu kancane mumpung dalange ra ngerti ra mumpa. Edan tenan. Mulane aku mumpung lunga ya di warek-wareke. Halo mulane aku ra sugih-sugih aku rumangsaku aku ki mayang bendina kok ora gawe pendopo kok ora jigos. Jebul di sesep-sesep lintah-lintah kuwi kok. Jejere. Asmare sapa, Mbak? Nggih, rungokno iki. Asmare sinten, Mbak? Dalem Neti, Pak. Nah, kuwi kupingmu di jereng kuwi. Penak to dirasake dalem Neti, Pak. Lho. Tatin. Dalemipun pun pundi, Mbak Neti? Mboten dibeto, ya. Oh. Iki alus ning jaruk dikeprok sirahe. Lah piye to? Dalemipun pun mboten dibeto. Dalem anu asal mula bukanipun. Ingin dipun kagem turu saben dinten pundi? Minggir Sleman. Oh, saking Minggir Sleman. Nggih. Jejeripun. Inji. Urung. Bareng sing ramah keraman. Urung ditakoni wis inji. Monggo menawi badhe kersakaken inji. Wis ngerti aku wis prastiwi niku kowe ngundang. Oh, bener wis. Jejere Bujiati. Iya. Iya nek sing nyuwun kok. Iya. Mbak Yu Cange kula nyuwun langgam caping gunung kula kintunaken Kang Mas kula kuat saputra ing Ngawen. Nggih, mangke badhe kula aturaken. Sugeng dalu Mbak Cange nyuwun gending caping gunung dipun jenglengaken gending menika katur sedaya warga pedukuhan Nglebak lan pedukuhan Kepuh Sari. Matur sembah nuwun saking pandemen Mbak Limbuk. Nggih. Yo, diaturake nok alon-alon. Neno-neno. Yo, saka sapa durutke ndak ora tekan nggone. Seko Endang. Ya Endang. Saben bengi nyawang konang. Ya. Jenggelengke. Ya. Saben bengi. Nah, alon-alon ngono kuwi napase ditoto. Jine aja jine lho ngati-ati jine biasa wae. Aja ji. Ya. Ko Risa. Napase ditoto lho, Sa. Kembang wae waton. Ya. Wasah kesusu. Alon-alon. Ditoto cengkoke. Kowe iki menengo wae, kono wis arep muni kok omong wae ora. Terus, ya. Kembang wae.
Beda. Suarane iki bocahi nok. Kembang. Weton iki dadi Iya. Ning kudu duwe ciri khas dhewe-dhewe. Iya. Ciri khas sing Tewi iki ana saka Temanggung, ciri khas Agnes ana, ciri khas Tati ana. Neti ana. Lah kowe kudu duwe ciri khas dhewe. Iya, kuwi wis metu dhewe ciri khasmu. Awet. Gunyu. Terus nah. Ning ngenengke kok dirungokke suara karo iso. Sarwi jenang ya lagi TV ya ya panas hutan ya kudu persis aku panas hutan tak tambahi 4000 iya ya wah ya seru tenan nek iki. Iki mesti kulino latihan ning pereng Gunung Sumbing ngono. Metiki mbako kae. Iya. Utan. Ayo saka Endang, Parikan, kagem dusun Ngelebak. Ngelebak. Ngelebak apa ngeblak? Ngelebak, heeh. Iya. Ya ta. Siap-siap ket mau wis mikir kudune. Nggih nglipar mawon nggih. Nglipar ya kena kecamatan nek Katongan, Katongan aja terlalu lebar. Iya. Maksudnya kan desa budaya yang lipar. Aku ora maksud. Nggih sakarep kula. Oh, lho lah kok sakarepmu kowe iki melu sapa e? Nggih. Katongan. Kae diundunake sik ngeson kae kowe. Iya. Katongan, kagem Katongan. Gampang Katongan ngelebak karo Katongan wis terserah do mikir dhewe. Ya. Rakatokan ngono. Nglipar mawon. Ya wis sakarepmu wah jangan nyaman. Numpak dokar. Nah, gampang nek nglipar. Jarane 5. Oh, buantur banget. Terus mugi desa budaya nglipar. Katongan tansah nglembono. Tansah apa? Nglembono. Nglembono ya, Pak. Tak takoni saiki kowe nek olah basa Jawa tak takoni. Nglembono ya, Pak. Nggih kuncara. Kowe mahasiswi lho kowe nglembono ya, Pak. Lah dadi jurusan basa Jawa. Tandane nglembono iki jane tembung lain ngalamun kuwi nglembono. Oh ngaten. Nah, ngrembaka kuwi apik. Nggih ngrembaka niku. Lha kok nggih ngrembaka niku? Lah kula mboten saged Jawa. Wek, lha kowe lahiran ngendi? Nggih Jawa. Lah kok ora iso Jawa? Lah ilang jawane. Aja, kowe iki sik sebagai wong Jawa kudu iso jawani. Oh ngaten. Heeh. Lah menawi kula wong Sunda? Ya pokoke manut tata cara kono kudu iso nyundani. Nggih sakniki menawi jenengan tiyang. Hah? Piye kowe? Menawi jenengan tiang Ambon manut tata cara kono kudu iso ngamboni. Ngamboni sinten? Ayo ngamboni kowe kuwi. Eh sakniki nek jenengan tiang Ngawi. Wong ngendi? Ngawi. Nek Ngawi kuwi kudu ngerti tata cara kono. Wah, demit ki ora. Arep blusukke aku kowe ya. Ayo. Oriza wis aku rat kenal wong Ngawi. Ayo Orisa. Lagi mangan. Lagi mangan. Terus ngombe soda. Waduh. Terus Desa Katongan. Uh-huh. Desa budaya. Nah, aku ape. Ayo, sapa? Tiwi. Kowe lagi ngopo?
sate jaran. Sate jaran. Bumbune gemuk. Edan cah iki sajake. Mbok piye sesuk awan tak tukokke apa piye? Mboten. Sak piring wis ning bumbune gemuk entekno. Emoh. Parikan kok ora ketemu ngakal. Terus apa artine? Warga Katongan. Mugi sansaya sayuh. Apik, iya. Ayo Agnes. Ora kleru neh lho kok. Kleru. Yo. Mangan ketan. Kraket neng untu. Wah, nyindir sing gender kowe. Sing gender iki aja kok ketan ager-ager kraket kok. Tak takoni, ngenang-ngene iki tak takoni, slidet napa ter ager-ager. Wah. Ager-ager kok ngliliti aku. Terus artine Desa Katongan mugi tambah maju. Amin. Kok sik ngelebak kok rungono ya Tin, ngelebak Tin. Dusun iki. Ya. Aku galak. Ha iya wis ketok nek rupamu iki jan menggalak. Terus ning ora popo. Aku galak kok ning ora popo. Ayo ora popo ta galak. Iya iya. Terus warga nglebak. Nglebak. Warga nglebak. Bagyo mulya. Wah HP lho. Aku galak ning ora popo. Warga nglebak ora popo. Serano artine blas udan. Ayo Neti. Ayo Net. Mikir suwi Neti nganti ngalamun. Kowe ngalamun ki sapa Net? Mboten kok Pak. Iya Pak. Biasane terus gawe status kowe ngalamun. Wis beda. Ngapane Pak? Ambo. Ayo wis beda wis tuwa e. Iya, artinya apa? Belok bekakak. Oh, bekakak ini yang gamping anane, saparan gitu. Terus? Wedi butane, dusun mebak, tentrem wargane. Amin, ayo Pras. Yo. Aku kegeblak. Kok dongake awakmu dhewe to kowe? Apa-apa. Ya wis apa-apa. Ane gegeblak kok ya ora lara wong ming cendhik semono kok. Memak kluthik ngono. Terus nabrak meja. Terus artinya apa? Mugi. Rak lali to, nglebak. Ya ora usah galak-galak. Oh iya. Aku rok kowe galak kok aku. Mugi dusun nglebak. Heeh. Tentrem Raharjo. Wah, jan ape. Nanone no, ayo Nes. Nanone no. Awas, Gus. Ki mau le do parikan medun sithik lho nadane. Panas sudah. Ayo, paguyuban Mekar Jaya. Kok Mekar Jaya? Wah, klambine kaya taman bunga engko. Yo, bareng siji loro telu ya. Misora Nadia. Oh, Nadiane sik Tatin wae. Sing sinden galak iki. Apa aku sengit anggere akon kok metu-metu cucu nek sindane nek dikon mbok mesem apa piye anggere dikon kowe wong jelek tenan rupane anggere dikon mbok wis ben lah
Ya ora wis ben kowe iki tak pernahke kok wis ben ora. Niki ora iso ngenteni iki wis wis patokane ngenteni. Lah ya kan nek sinden iki wajahe digawe sumeh ngono lho. Jenengan caket napa gawe? Ha ngene, jenen ning rumah ya. Gejros sisan kowe. Ayo. Najan wadon sarta lanang. Ya, wah gini suaranya. Hinuman ewan. Ayo. Nana iso tak tambah yuk kai. Mah. Hinuman ewan. Dikeder kayak gue nongnya. Lo rasa keder ya? Mula bojomu golek dinamo terus anggere doang. Gini apa? Mbok radeng golek apa lus? Pados dinamo. Kok golek nama kok gede-gede? Aku bojoku lo mbok terisau keder ya pak. Jor disaluri listrik, disetel nanti rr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 
bojomu apa? Nggih. Main keder jare. Sake. Ya. Inumane banyu bening. Ya, di anoke di apa di kowe kuwi dilanggamke terus ngundang dute neti. Ya. Nino. Ya.